Halo Besti, yu cemi arepe kele ngomeni sing jere blonjo sedina 10.000 cukup, Bes. Cukup jere cukup. Jere endok sitok pira? 2.000. Endoke mbahmu iso to ngendok dhewe. Lombok ya Allah, Besti, tak mau. Iki cemi tuku lombok seperapat iki 7.000, Bes. 7.000 kuwi kur kanggo 3 dina 4 dina tok. Nah, terus brambang, Besti. Brambang. Brambang ki saiki wis mudhun, Bes. Saiki wis mudhun mosok arepe tuku prapatan to, Bes. Tuku yo kelonan sisan karo nggo bedinane. Brambang ki sekilo 24.000, Besti. Bawang, nak bawang tukune yo cem seprapat piro 7.000. Seprapat 7.000. Terus nak blonjo sedina 10.000 mangano karo kecap ae. Kecap 3.000 karo sego sak umil wis dadekno sedina. Kecape dadekno pirang-pirang dina. Wis ta. 10.000 cukup nak lawuh kecap sego kecap ben dina mari ngono awakmu kurang gizi buruk. Cek iso nabung 10.000 cek iso nabung. Pengen roh aku.